kanca-kanca saking SMA Setunggal ajeng nyuwun tulung kagem tugas wawancara dosen menika saking sekolah. Asmanipun Bapak sinten? Bapak Didet. Pak, punapa dasanipun wayang kulit taksih dipun damel ing mriki? Saking mriki kita turun-temurun yaitu melestarikan budaya. Tegese ampun ical budayanipun wayang kulit. Awit kapan kerajinanipun dipun damel? Awit 2013. Tapi kita mulai belajar saking alit kelas 3 SD pun mulai belajar. Pak, menika napa mawon alat-alat ingkang dipun gunakaken kangge ndamel wayang kulit? Alatipun menika wonten akale menika dumpal menika kantego niku ganden. Adem mahet. Kados pundi mupangatipun wayang kulit kagem panjenengan pribadi? Sangat bermanfaat juga kagem mencukupi keluarga untuk penghasilan terutama kula sak keluarga menika saking kulit. Wayang kulit punika saged dipunagem kangge napa mawon? Menika kagem wonten souvenir. Menika kagem hiasan dinding, kagem wayang ingkang pentas menika. Wayang kulit punika adatipun dipun sadhe pinten saben perisi? Saking regi selangkung ewu dumugi yutonan. Saking sampun cekap kula nyuwun pamit. Menawi tepat kula nyuwun pangapunten. Wangsul sami-sami. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mangga.